Sugeng enjing para pemirsa, kula Ina Susaiba waktu iki kula badhe maos pawarta kebakaran ing Bromo. Kasus kebakaran ing Gunung Bromo amarga tumindak rombongan prewedding gawa suara wis mlebu fase anyar. Dikaweruhi kebakaran ing Gunung Bromo disebabake dening suara saka grup prewedding. Diwiwiti ing wilayah Blok Savana, Lembah Watang utawa Bukit Teletabis ing 9 September. Geni sing ngobong 504 hektar lahan mung rampung ing tanggal 14 September 2023. Waktu wingi diitung luase nganti tanggal 10 September udakara 504 hektar. Banjur wingi uga diitung dampaknya kira-kira 5,44 miliar. Hendro ngatakake kerugian kasebut dikira-kira wiwit tanggal 6 September nganti 10 September 2023. Kerugian kasebut dihitung saka biaya pemadam kebakaran, biaya pemulihan ekosistem amarga ilang habitat kewan lan kerugian amarga ilang layanan rekreasi. Angka iki ora kalebu biaya waterbombing sing tindakake dening BNPB. Banjur saliyane biaya pipa banyu masyarakat sing rusak. Pemimpin Provinsi Jawa Timur rencanakake nganti miturut arahan Gubernur Jawa Timur. Tanggal 14 September kasil mateni geni. Banjur tanggal 15, 16, 17 lan 18 September ngresiki sisa-sisa geni lan sampah saka operasi pemadaman. Banjur tanggal 19 September kita membuka maneh pariwisata ing TNBTS. Iki wis dadi pengunjung sing bali menyang TNBTS, ujare dene wong 5 dadi saksi. Yaitu pengantin Hendra Purnama, pengantin saka Desa Kedungdoro, Kecamatan Tegalsari, Kota Surabaya, lan pengantin Pratiwi Mandala Putri saka Desa Lorok Pakjo, Kecamatan Lir Barat, Setunggal, Kota Palembang. Makaten pawarta ing dina iki, kula Ina Susaiba pamit undur diri. Matur nuwun.